Darta. Yen mula sliramu wis tak aturi. Diaturi piye Mas? Golek bojo sing tresno alas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki nekati rondo. Sampean. Iya. Sepurane ya Mas. Kula ngono. Tak baleni ya Mas. Iya. Singkat. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sako ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Aku mau enteni rondoku tenan Mas. Berarti nek perawan karo rondo pilih apa? Ya sini perawan. Saking aku tresno kan ya banget tetep tak enteni sampean. Oh, bakal pilih rondoku ya Mas ya. Tetep tak enteni sampean. Tunjukkan di ajeng. Ngene lho Mas.